Kang. Thank you. Yes, Tiraras. Yo hoi. Luwih Samudana marang kula warga putra la la li lo la la li lo la li lo Senadyan bocah jiwa ragaku kok gerang la li le la li le la la li ya urip ana kutha gedhe anak ya la li le la li le la la li le le lo le la li lo luwih bedhe tanpa pisah Semangat. Jaipong Kacamatan, Bos. Iya. Kanca-kanca semangat banget, Nduk. Ya. Nggih. Lajeng menika ingkang masah kecelakaan nyuwun pandongane rencang-rencang sedaya. Ingkang sekawan tesih gerah, Bos. Muga-muga paringi sehat. Nggih. Utanipun Mbak Ning ingkang nyopir. Sing nyopir ning. Nggih. Ya, muga-muga paringi sehat Amin walafiat. amin. Matur Gas nuwun. waras. Ya. Urip ana kutha gedhe. Ya tak gawani urgen, Nduk. Ya. Di aturke saiki pongko urgene. Saniki nggih.
Mboten kitang pisan ya, Nduk. Wah, Nggih. gedruk ya kena, ora apa-apa. Nano mawon. Nano Ya. memori. Loh, ya ini ngetoke memori. Ya, Bang. Ya, ya Sekalian. secara masalah. Ya. Monggo. Ya. Didhawuhi nganggo urgen kok Pak Eko mau ya. Ya. Tak Spesial sawiske. buat Karang Taruna. Ya. Monggo. Kaya apa? Ya, heeh. Pun aturaken so Ya. kagem kanca-kanca Karang Taruna sing giat dan tidak lupa awan mau do gelar budaya. Ya. Jadi acara opo wae enek kene mau. Kaya tontonan kuda lumping. Kok apa jenenge kaya jaranan. Napa, Pak? Reok. Riok. Iya. Ya. Pokoke komplit ning kene, heeh. Wit awan mau mubeng desa kaya opo kae? Karnaval. Karnaval. Hebat. Monggo. Kowe iki ngopo, Pak? Ken rapi lho, Pak. Kalih ngenteni. Monggo, yuk dados. Yuk.
hamil. Ya. Pancen karaman kuda ki nyenengne kok. Kapan aku duwe. Wong aku ki ora tau saba ngomah iki arep ngopeni sapa. Ya, muga-muga kadang-kadangku wewengkon kene urung do kondur, nek urung entek gara-gara. Ya, monggo sami tirakatan lek-lekan. Mugi-mugi Allah tansah maringi keselamatan, kebagas kewarasan Allahumma. Gelar wayang niki mboten namung kangge srana tontonan tok, ning niki sing penting kagem silaturahmi. Kagem silaturahmi, lajeng sami-sami donga nyenyuwun nugrane Gusti Allah, mugi-mugi napa ingkang dipun kersakaken dipun kabulaken. Sing tani nandur tetanduran saged tuwuh kanthi sae. Mayoritas nandur napa menawi mriki? Non? Napa? Telo. Non? Lombok. Nandur napa, Bu? Hah? Telo. Pokoknya nandur napa mawon saged berkah barokah melimpah nggih. Sing bakul sing dagang lancar rezekine. Pegawai negeri tansah ketrima, wira swasta muga tansah ngrembaka. Sing juragane jaran muga ya pinaringan lancar rezekine. Sing merantau sukses, berkah barokah melimpah. Muga-muga Allah tansah njangkung keselamatane warga masyarakat ing wewengkon Lempuyangan mriki, ayam tentrem bagas kelawan waras. Tidak lupa matur nuwun radio Lugu FM 88,3 mboten keri video syuting sahabat. Wah hebat. Aktif para kadang-kadang masih keparang tirakatan masih lelenggahan. Wah mesti ngancani aku ora ketantakan rampunging gara-gara. Sareng-sareng ndonga mugi katentreman tinampi warga masyarakat ing Lempuyangan. Longlonging driya mangungkung kandhutan rimang lelena tanpa kahanen adikku Yayi Kedhi ora hatnala aja enak kapenak Yayi melu ngok ngulatake kakangmu Jagal Bilawa nggone wektu iki tetandhingan kelawan Raja Mala Yayi. Yen pun kakang itung wis ana 3 dina 3 bengi nggone padha panca bakah prandene ora ana ingkang kalindhih. Mung tansah mulat Yayi. Watak culika kenca rupa kenca nggone bakal nelokake Praja Wirata. Mesakake ingkang eyang mula kang seka iku Dimas nggone Pandhawa sesinglanana papan kene dadi sarana tambak kekuwataning Praja Wirata Yayi.
Ora usah nganggo dipanyoni. Diketok ayo sing mati aku apa kowe? Belo. Jojoh kuku poncanaka kang landhep pitung nyungkur. Gulumu kelakon pedhot. Wah, adikku di. Oh, adikku di, adikku. Oh, kowe mati, Ayi. Siadi gemletak lambah-lambah getihmu. Oh, Yayi. Gulumu temah pedhot kaya ngene. Kakang, cemplungke sendang Watari baru iki Kakang. Oh, adikku, di ayo. Adikku Di, dadyos rono ya Di, usadaning kadangku Yayi Rajamala. Tak jegurke banyu penguripan Sendang Watari bali urip Yayi. Ayo Yayi. Hon. Hop. Kakang Sendang panguripan kengaran Sendang Watari dadi srana usada. Saben-saben aku mati cemplungna sendang tuwuh. Tikel kekuatanku endi Bilawa. Ladalah.
Bilawa. Bilawa. Kuwi aja nganti kalah, Bilawa. Nek kowe kalah ora beda ngrubuhake palenggahan negara Wirata kene. Aku mau wis kandha. Nek kowe wani kandha wani, nek ora kandha ora cerewet menengo. Gruwal pangucape Jakal Bilawa. Ora ngono sak brebetan aku kok nate ngerti nom-noman iki. Bilawa, Jakal Bilawa. Ya muga-muga wae ya, wae lah dalah. Kagat risangga pirang renanggul kinempit-kempit dosang reknaning bawana adikku Gedhi Prahatnala mundhak kadenengan wong akeh ya Di mburimu kuwi ingkang nama Sendhang Watari Sendhang wasiat kekuatane Raja Mala. Saben-saben Raja Mala mati kacemplungake Sendhang bali urip. Saben Raja Mala mati kacemplungake Sendhang bali urip. Nganti ayi dadi panutaning para warga ing Praja Wirata kene. Akeh wong kang ndarbeni penyuwunan marang isen-isening punang Sendhang. Mula saben malem Jumuwah akeh wong kang obong menyan ning papan kene, akeh wong kang nyebar sekar lan kembang ana kiwa tengening Sendhang mung srana nggone padha duwe penjaluk. Ndarbeni keyakinane yen to kanthi kekuataning punang Sendhang bisa mujudake kang dadi gegayuhane. Mula yayi yen to Syadi bisa ngilangi kekuataning Sendhang utawa makhluk ingkang adunung ing Sendhang Watari iki ora beda Syadi nyelametake marang para keluarga ing Praja Wirata. Mula Dimas kanthi niat kajak ingkang becik Yayi nyelametake wong kang lagi padha lali nggone padha kedlarung nyembah marang Sendhang Watari iki. Ilang ana makhluk jim setan priprayangan sing ngreksa Sendhang iki Yayi. Pandhita Agaraya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuk angin ngendi nggone Koko Prabu Yayi Gedhi Prahatnala kepriye pangestu paduka kula suwun Koko Prabu mugi kang rayi saged nyembadani
ngijali dhateng kekiyataning punang sendang. Niat kang suci Gusti bakal ngijabahi keparenging siadi nyuwun pangestu Koko Prabu. Lahing kono ta wau sang kedhi Warahanala mentang langkap pusaka ki Brawastra diamlesat jegur ing sendang guntur sewu swara hambledhak ing antariksa padha saknalika sekawit toya kang warna bening padha saknalika muncrat gedhe lambah-lambah sakjung pesagi doe. Leleno tanpa kanen jentan sang saya dalu hararas abya lintang gumedhap tete sonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karyan ing putyanira wicara ora brengeng lira swaraning madu branta manungsun sarining gembang Kang Abdi Semar tak matur sekedhap Den Kakang Semar Badranaya kepriye nyemplunging pusaka Kyai Bramastra wonten ing Sendhang Watari kula tingali wonten getih lambah-lambah hamblabar tandha sampun ical kekiyataning punang Sendhang Watari mung mawon kula tingali wonten makhluk alus ingkang jumudul saking punang sendhang. Ngati-ati ampun tinggal kaprayitnan. Mongko lelembut niku kena lara tan kena pati.
Wewujudan cat katon cat ora ngati-ati ampun tinggal kaprayitnan. Kakang Semar iya Kakang Badranaya. Banget panarimaku Kakang Semar nggone Kakang Nayantaka tansah angreksa marang keselamatane Kediwirahanala. Nggih. Nadyan nyun sewu ilang kekuataning Punang Sendang Watari. Mung mawon niki dereng rampung lelampahan Kang Sinandang. Bilanipun ngatos-antos ampun tinggal kaprayitna Kakang Semar iya. Wangune iki ganggu gawe papan panggonanku mok rusak. Sendang Watari wi papan palungguhanku. Lesung jumengglung
Ndara gen ngrampungake kewajibane sik. Kewajiban sing ndi? Lho, Ndara kuwi laku tapa praja tapa ngrame tetulung sadengah papan urung dianggep lulus nggone nindakake tapa praja tapa ngrame nek durung kasembadan sediane. Mau nulungi manuk Dara sing arep dipangan karo manuk alap-alap. Lulus ujian sing pertama. Keduane iki kewajiban sing ora enteng marga sambung ngrapete karo uriping bebrayan warga masyarakat. Kekuwataning punang sendang ingkang nama Sendang Watari. Marga saka Si Raja Mala bolah bali mati, cemplungke sendang bali urip, cemplungke sendang bali urip. Wekasane marga mufakate Ndara Dwija kanggo kelawan Ndara Kedhiwirahanala mau durung diarani sukses nggone nyambut gawe labuh nyelametke marang negara Wirata nek ora ngilangi kekuwataning punang sendang. Daraku mau namake pusakane ingkang ampuh kagilo-gilo. Muncrat getih lambah-lambah sing metu saka kekuwataning sendang. Mung mawana makhluk alus sing jedul, mbok menawa kejaba sing mbau reksa. Marga adat lupya sing wis saben-saben wong kuwi nek duwe kapercayan marang salah sawijining papan. Terus saben malam Jemaah, malam Selasa Kliwon, terus diobongi menyan, diwehi kembang, terus dienggo sarana ning kono njaluk karo sing mapan sing mbau reksa ning sendang utawa sing ning nggon watu. Ing kono terus setan priprayangan jeneng lelembut setan kuwi arep njlomprongke menungsa kuwi metu dalan sing neka-neka, 1000 dalan ditindakke. Warga masyarakat negara Wirata kabeh melu kapilut kapiluyu saka ampuing sendang, rakyat kabeh wargane masyarakate kabeh terus nglumpuk ning kiwa tengen sendang ndonde penjaluk karo sing mbau reksa sendang. Wekasane terus lali nek sing urip apa sing nyipta jagat do lali nek sing uripke sing maringi apa wae iki Gusti Allah Subhanahu wa taala. Musyrik ya, Tru. Mbah. Karepmu sing muat nyebutke ingkang baku niat kajate Ndara becik luhur. Tetulung nggone tapa praja tapa ngrame nadyan nampa paukuman pirang-pirang taun ning manfaat sarta faedahe sing luar biasa. Kena dijipuk hikmahe. Nyelametke marang warga ing Wirata. Ning durung rampung lho, Truk. Ndara Kedhiwirahanala nggone tanding karo lelembut ya wis ben. Awake dhewe yakin tetep menang Ndara Kedhiwirahanala. Lah iya. Balik awake dhewe ayo melu bebarengan nderek urun rembug marang para keluarga masyarakat ing lempuyangan Timpik Susukan Semarang. Sing nyatane hajatan besar wiwit awan nganti tekan bengi. Awan mau karnaval kirab budaya, tontonan apa wae enek apa meneh kabisane warga masyarakat ing wewengkon lempuyangan mriki nyatane dipun ketinggalaken wau sonten. Anak-anak yang kecil wis mulai dididik bab nggon budaya apa wae. Mula aku melu seneng dene kaya ngene
para warga masyarakat ing lempuyangan nggone tansah kelingan marang para cedhak turune mau wis padha janji bareng-bareng mengko wanci sepertiga malam nyuwun muga-muga Wartaya dan kanca-kanca Ngesti Laras muga-muga turun cedhak turune Wartaya dan kanca-kanca Ngesti Laras dan warga masyarakat ing wewengkon lempuyangan sing padha rawuh muga-muga wae turun-turune awake dhewe lan turun-turune para warga masyarakat ing lempuyangan saya kepenak timbang awake dhewe lan timbang warga masyarakat ing lempuyangan Allahumma amin. Wah mula bukane nggonku seneng dolanan jaran terus manjing dadi kekadangan karo keluarga masyarakat ing wewengkon lempuyangan. Pak Eko karo putrane kepara kengramane Pak Eko niku jaman Syekh Timur jaman Syekh Jejaka rumiyin malah nyun sewu dados sarati kudanipun utawa jaranipun simbah kula Gandamartaya Pengging kathah anggenipun kala wau ndongeng kalian kula jebul simbah niku pancen remenanipun jaran mung kala mangsanipun jaran niku wonten ingkang jinak wonten ingkang galak galake jaran wah nek ra iso ngrateni wah kelingan ndelok ning Magelang wingi lagi teko kok inguk-inguk kok jaran wis siap-siap sing arep nyelenthak kuwi jaran sing galak mula kowe nek sinau jaran karo sedulur ing lempuyangan kene kuwi pancen para juragan jaran iya dia Trek melu seneng banget muga-muga wae warga kula masyarakat ing lempuyangan tansah ayem tentrem Allahumma amin. Panitia tasih sangkep dalu niki. Panitia maksih lengkap. Kala pun sampun perjanjian nggih. Ngantos sepertiga malam. Loh, kula wis pun janji. Nonton wayang di entekke nganti ya sak ora-orane sepertiga malam, setengah telu tapi jam kalih. Nek setengah telu urung do kundur isih do gelem ngancani aku melu seneng. Mau perjanjiane setengah telu belas ora enek wong aku medun ya melu mulih wis dibayar kok. Matur nuwun sanget. Ingkang baken sareng-sareng monggo nyuwun mugi anggenipun para warga masyarakat anggelar wujuding wayangan kangge sarana silaturahmi. Kangge sarana ketemunipun para kadang-kadang kuling wewengkon mriki sageta dados sarana anggenipun raket kekadangan nyatanipun iklim sejuk dinamis selalu terciptakan wonten mriki wiwit wau sonten penonton kuatah sanget dalu niki tasih lumayan alhamdulillah isih kathah sing nglenggahi panitia yang paling utama tidak boleh kondur dulu nggih wis tak wae murah Nek. Terus arep kondur iki Nek. Lah ya terus ayo. Wis aku wis matur wis monggo nek pancen danane semonten mboten masalah. Sinden nggih mengke nggih komplit yoga nggih komplit. Ora neng sing tak kurangi. Tanggapan akeh sithik padha. Wis to. Ora neng sing beda. Nah nyatanipun saben-saben kula niku mayang wonten mriki lan wonten papan panggenan pundi mawon kadang-kadang kula ing wewengkon lempuyangan sami live streaming mboten keri anggenipun tansah nyetel dateng HP-nipun tapi sumanding dateng YouTube-ipun wah alhamdulillah Pak Eko tasih lenggah tasih Ketua Panitia Pak Marmo Iswoyo Pak Marmo isih nek isih sampean kudu WA aku njuk lagu apa dalang lagi limbukan kok di miss call iki lagi Pak Ketua bola bali wis akrab bola bali wis kulino
Wong niku nek pun manjing pas seduluran, manjing kekadangan. Mboten mitung bab perkara napa mawon, malah bebasanipun wonten bot repotipun sami kabar kinabar. Repotipun warga masyarakat mriki ya mbok menawi wartaya nggih kala mangsanipun dipun kabari. Matur nuwun. Ya, jan saya malih ibu-ibu tasih jangkep lengkap sedo jilbaban kabeh nadyan suasana sing adem. Mboten ngantuk, Bu? Mboten ngantuk sedaya ta? Ben. Nganti jam pinten wayangane mriki? Tengah pitu. Sampan iki ya arep nyiksa wong. Wayangan niku jam 3 punjul, 1/4 ngantos setengah sekawan niku pun elok kok. Pun umum to setengah sekawan to? Jam pinten? 4. Angger diperiksani aku gelem teko jam 4. Angger sedo mriksani nek mboten do mriksani kula ya medun. Nek sajeg do nenggani sing kula mayang kula nggih tekan biar to kula purun kula pun matur. Nek sing mriksani ajeg ora do kundur ora do mulih barke jam 09.00 awane gelem kok. Dalang niku mayar dalang niku gampang kok. Senenge dalang mayang niku mboten perkara dhuwit akeh sing diparingke niku mboten. Lho. Senenge dalang mayang niku nek ditenggani, didukung, disengkuyung sing mayang, seneng banget. Kula tak pun matur. Nek pancen penontone tertib, penontone nyun sewu nenggani nyengkuyung karo dalang sing mayang eneng ganyenge melu nyengkuyung. Eneng lupute ora do geguyu. Tegese menghargai karo wong sing nyambut gawe sing ning ngarep. Do nyengkuyung. Melaku gayeng lan botenipun pagelaran wayang kulit gumantung sampean-sampean sedaya. Nek sampean niku melu nyengkuyung, upama kula gawe guyonan, sinden gawe geculan, gawe lelucon sampean guyu, niku tegese sampean niku nyengkuyung kalih kula. Dukung kalih kula. Kula tak pun perjanjen nek do nglumpuk ora kelong penontone bar ki jam 09.00 tidak masalah. Ning cekakipun kula pitados dhateng para warga masyarakat ing lempuyangan mriki hebat luar biasa. Sepisan maneh tepuk tangan yang meriah kagem dulur-dulur kula mriki. Wah, ora jeleh waleh. Syukur alhamdulillah. Ya. Genti dolanan. Iya. Go tombo adem, ya. Ya, coba sindene sik. Ayo, sindene. Ya. Sing bawa sapa? Sol, kowe nyekel mik, Sol. Kowe pirang sasi ora melu? Nah, ya wis ben ngono iki. Nembe sewulan kirang gangsal dinten kok, Bos. Lah ngopo kok surat? Lah nggih mboten tumuten niku wau. Maksudnya Mboten tumuten jenengan niku lho. lagi pirang sasi? Sewulan kirang gangsal dinten. Ya, enggak apa-apa. Mula kuwi aja sok ngapusi karo Pak Wartoyo. Ya. Mboten kula nak Kowe tumut. kowe kondo saya bisa berangkat, Mbak. Terus kowe sore kok SMS. Ternyata job saya gadok, Mbak. Saya tidak bisa berangkat. Mboten. Aku nompo laporan, enggak apa-apa, sementing dia menerima rezeki, kita juga rezeki, sama-sama jalan. Nggih. Jane niku nggih pas kejadian niku, Bos. Lah ya kuwi lho, aku tak wis kondo. Ya, wis sementing kowe selamat ya, Sol. Nggih, amin. Selamat. Aku wis kondro karo kanca-kanca. Di mana ada rezeki yang lebih banyak dan bisa didahar, silahkan didahar. Lho, Aku tak nyaosi kebebasan karo kanca-kancaku kabeh. Enak, urip ki enak. ya nyatane aku nyambut gawe ya selalu didukung karo kanca-kanca. Seandainya iki misih mbantu dalang iki, mbantu iki, kae ning kerepotan kekurangan Joko silakan enggak apa-apa kabeh gendo jalan. Kandhani kok. Kakok. Dalu niki nggih alhamdulillah banget dipun tenggani Mas Joko Weh. Tore, Mas. Wis rawuh ta? Kalian Dek Angga. Weh, latar. Jare mesti ning bangak. Wah. Woro-woro Mas teko nyopire. kene. Nyopir banter men. Nggih. Matur nuwun karo kajine Bandengan Karanggede ya. Apa? Karo Pak Sare. Oh iya. Ya wong pancen paguyuban.
Matur nuwun banget ditenggani Mas Haji Joko Sunarno bandingan karo anak lanang Dik Angga. Wah, wayangane bergas Dik Angga. Sabete apik, apa-apane apik. Ah kandhan ya wis. Cah nom saiki pancen. Nah ya gegirisi. Mula sujune awake dhewe iki muncule wis luwih dhisik apa bareng ngene iki mintip-mintip ya ora. Ora bakal berkutik. Sujune awake dhewe wis jaman tahun 90 iki rekake wis dodolanan wayang dadi mubeng jagat sik. Wis duwe lokasi sik. Ya, ya Sal, terus kesik Sal ya. Nggih. Nembang bawa apa? Nyuwun pelok Pak De. Pelok. Pak De. Ya. Mangga. Ya. Yen wengi rumangsa Rena Tak kira mayang Mas. Mas kita kok gak ono. Ya. Ya. Lemon Rena kemete enggal wengi Pun laras ketua panitianipun Pak Marmo Ismoyo, sekretaris Pak Dalimin. Bendaranipun Pak Eko, juragane kuda. Ya. Karo putrane Pak Eko, aku lali jenenge. Pak sinten? Mas sinten? Mas Bayu. Mas Agus. Agung, Mas Agung. Mas Agung. Matur nuwun Mas Agung, ndi mau? Nendi mau? Wah. Angger dolan karo Mas Agung delok jaran. Tahu kisinan kok. Jajal ning ngarepan daleme Pak Eko iki lagi meh tingkrik ngono ndelalah jarane ngletong. Mas Agung kuwi ya. Mas Agung Pak Eko ki serawunge dalang sapa wae kenal. Pak Eko ki Mas Agung karo Mas Prastyo Bayu Aji kuwi kulino. Nendi anggere hobine kuda. Pak Eko ki karo Mbah Kliwir kulino lho sebetulnya. Jan wong kok serawung karo sapa wae kok mangsaku gampang men enak men. Ya. Kalisian jroning kalbu hambuka tias as mara Ya. Ya nduk. Ya jeng ya. semene gedene dinduk biasanya cilik-cilik. Kleru ngabene aku sinden iki. Kowe wis suwe ra mangkat iki dadi abene ndanduk Lah nggih lah kula ajeng mangkat nggih rasa mangkat sik bengi iki ngoten nggih. Sopo sing kandha ngono kuwi sapa? Sapa kuwi Nek sapa? biaya, Dek. Heeh. Kapan? Kapan? Ping 3 lho, Bos. Masa? Nggih. Oh iya. Aku gak ngerti lho, aku ora tau ngurusi sinden. Seneng sing nyeleksi dhewe. Ya sok kala mangsane wis banjur-banjur kuwi dadi kok isin ngono. Balekke siji-sijine, tapi ora apa-apa ya. Nggih, Gak apa-apa penting ya. lancar sehat sedaya, Bos. Ya, mulai aktif meneh. Amin, nggih. Ya, Eva iki ora bulanan HP wae. Niki jope kathah dadi leh balese nganti kewalahan, Bos. Ya, jeng, ya. Tansah
Jawilo karo Pak Darmo karo Pak Eko. Pun aturaken Pak Eko, pun aturaken Pak Darmo Pak Ismoyo. Darmo, mugi dados jambi sayahipun. Ya. Pak Darmo. Tasih. Pak Kartomarmo. Pak Kartomarmo. Kurang ajar. Lah suarane ket mau bareng-bareng terus dadi. Lah catetane Pak Marmo Ismoyo. Marmo. Pak jenenge Kartomarmo. Kartomarno. Pak Marno Ismoyo. Heeh. Ya. Ya. Ati kerenang selaga. Ya.
kasih matur nuwun. Wah, melu seneng aku. Lempuyangan gelar wayangan sih diperiksani bareng-bareng. Burung do kundur nek awake dhewe durung medhun panggung lak. Yo, coba. Mas Joko enek kaya. Diaturi mik coba. Jeng, ayo jeng. Ya, mik e. Nah, kana le. Kena sih le, Kak. Ya. Aja kleru untumu lho, Le. Mok longke lho, ya. Nah, kowe lungguh sik, Le. Dalu, Mas. Mas Lurah. Sugeng dalu Pak Carik. Ya. Pangkate tak aku Carik kono Lurah. Ya. Lurah Bandungan. Ya. Aku carike. Mbah Kliwir iki ketua BPD. Iki tambah anggota sampean tak urung ngerti, Mas. Ampun. Wis ta? Pun. Tambah anggota Pak Diyoko. Wis di siapke. Sumpah. Anggotane lek kapan lho iki Pak Dewa wis tak kandhani. Wis tambah anggota seneng aku. Jan menane karo jare Pak Karang Panda. Sampeyan kudu siap-siap ora ngapus ya aku ora guyon. Itu kudu siap-siap sampeyan di lurah ki ya kudu risik dinekan nang kono. Ono nyiapke sik bangsa BPD RT Carik sing nyusul. Ya Mas. Gungan apa manut sampeyan. Lah nderek jenengan. Sampeyan kok apa-apa iso? Wiraswara pada suka. Wah, Aku mau ngendel. Ngendele kadang rekake sangkemku mengap ning aku mau meneng Pak. mula kok anggalmu kok adreng kudu nusul Mas Wartoyo. Wes pokoke kudu nusul, Pak. Wis aene lho isin aku. Ora. Oh, jebule Mbak Utsa wonten. Wis kulino ta karo si Ulsa. Weh, nek ngastoi Sindene ya kuwi. ya wis tau. Iya. Wah, Utsa iki seneng atine kok. Pak Ibar kepayon gamelan. Ya sapa Mas manut sampeyan? Sing dereng medal napa niku? Wah, wis urung eneng sing metu blas. Lagi sesideman tok. Ya. Mau ku limbukan mung sak lagu kok. Iya. Iya. Ya Mas. Kowe kok wani ngrasani wayang iki rumangsamu. Cah telu Kangko Aris karo Angga itu glinian perkara wayang. Iya. Kula manut Mbak Utsa mawon, mengke dilajengke napa? Ya. Posa. Ngimpi. Oke, ngimpi. Nggih. Kula manut Mbak Utsa mawon. Seneng aku Truk iki. Pinarak njing caket 3 kilo dari sini. Kok rono sisan piye tak terke. Ya. Ya. Abone SMKI akeh anggur malam minggu ini bingung sujune Eva karo Solekah yo iso. Ora tau do iso mangkat. Ya. Anggur malam minggu bingungi marga sing kulinane melu ku mae adu-adu kabeh. Aja percaya. Aku karo kene iki padha asine. Semakin yogane sithik semakin seneng. Kok tau. Wong guru padha ya kok. Sak perguruan itu. Aja percaya. Ya. Ya. Oke, Mas. Ya. Menika nuruti anak wedok Mbak Utsa menika. Ya. Ngambara ing ngawang-awang hang langut bebasan tanpa tapi Mas Kangko iki dirungokke sampeyan nek pengen laris wi nek iso ya
Suluki tiru Pak Haji Anom Surata, Pak Kliwir. Sabetan kaya Mas Bayu Haji, Mas Haji Gondang, Pak Sudir. Lah nak kelakuan iki tiru aku karo Pak Mucilik Wartoyo tirunen. Hiburan kok. Ya. Aku iso seneng atine. Iya. Kuwi tirunen. Anggon pedingan kelakuan ki bandingan karo bulu wis. Seksine bisa lekah. Apik-apik. Ya. Narabasing mega mendong miber ngideri jagat Dasare sonku yo wah jemblenggur. Ya. Yantas. Ya. Ya. Ngulandara ngampara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah digawa ngimpi. Ya. Kula aturaken dhateng Bapak Panut Darmoko RT 01 ingkang kepareng ngampili papan panggenan. Wah, jembar nggone. Dawah. Ngimpi ya, Mas? Genduk futsal. Ya, ayo futsal. Ya, futsal. Ngatur Nduk, gen ketok sene mburi Nduk. Ya. Diaturi ya. Sinden ini rong tau kesinggol wong lanang iki tetep wah. Pawakane wis nyenengkeh. Ya. Ya. Umur piro Nduk mau Nduk? Gangsal 11 tahun. 15 tahun. Suarane apik becik. Jan. Untune tiru pake. Ya, mirip yo uyoe ya. Ya. Pakmu melu lip lho iki lho, lip streaming. Oh, nggih to, Pak. Ya. Monggo pun aturaken. Monggo so. Yuk. Ya. Marake Ying anglam lele jiwa lelo leling ya doham sari Ying
marak kurang banter le. Kali ini ngadepi Rono. Lah, Rono ngadepi Rono. Nah. Yo. Loh. Kurang jengek sithik. Ya. Ya, karo ndangak munggah ya, Le. Ya. Ya. Ji, rok lu, yuk. Ndang. Kurang banter. Ja. Santen banget. Ja. Dek Utsa, terima kasih Dek. Ya. Numpak apa kowe mau Dek? Gokar, Pak. Gokar. Dari mana gokarnya di Sukoharjo apa saka Sololan? Saking Solo. Ter bapake. Boten. Terus? Lah kok weru numpak apa? Motoran, Pak. Numpak motor. Nggih. Idian. Hebat. Terus bar kuwi numpak gokar. Nggih, dugi Boyolali. Entek pira gokare mau? 79, Pak. Jaluk ijol bojo ya. Nggih, Pak. Rasa isin embung ku nek. Embung Grisula nek mburi. Wis rasan-rasan. Kuwi nek rasan-rasan. Ya, ngene ya, Nduk. Nggih, Pak. Makasih. Ya, Pak, ngetik, Pak. Gak, ngetik le. Ya, wah. Yuk. Ya. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca pada dolanan. Rene-rene Bebareng. rame-rame jangan kejegan. Gae-gae rembulan yen sawah kok ngawe-awe.
aja ngono Mas, aja ngono kadung janji Mas, aku mengko Sugeng enjing Bapak Ibu dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah. Elok lho Pak. Hebat. Kuyangan atase pun jam 2:30. iya Kok tesih komplit ibu-ibu enten, anak-anak enten, bapak-bapak enten. Iya. Oh. Orang mung sing sepuh, orang mung sing nom, tapi anak-anak yang kecil ini calon masa depan tukang nanggap wayang sampeyan adik-adik yang kecil. Setuju. Ya. Masa depan bangsa ada di pundak mereka. Dan tidak lupa Pripun? Nduk, setiap lagu dan 2 lagu atau 3 lagu selalu menyapa karo penonton ya. Nggih, Selalu Kak. interaktif. Jadi para penonton gen ikut apa kuwi menggebyur. Menggebyur. ya melu aktif Nggih. Interaktif karo Pak Edian dadi ora njuarai. Mboten ngantuk. Ora ngantuk. Bapak, ngunjuk riye. Oh, gak mau kayak uyuh iku. Mboten. Matur nuwun bapak-bapak panitia nggenipun. Wah, nyugata kula sak kanca. Nggih. Hah, teko kene soto siapke. Weh. Susu, komplit, nduk bebek. Nggih. Jangkep. Matur nuwun Ketua Panitia Pak sinten, Pak? Ketua panitia Pak Marno Ismoyo. Nggih, pun dijangkepi napa mawon. Karang tarunane nggih matur nuwun. Pokoknya tandang gerayange panitia-panitia hebat luar biasa. Hebat. Sangat-sangat meriah buat awan tekan saya ini nyatane kerja kerasnya terbuktikan para bapak-bapak panitia hebat. Hebat, Ya. Pak. Wong Karang Tarunan nggih cekatan. Cekatan toh? Nggih, wong mau ten pondokan niku to, Pak. Kula diandan disuguhi wedang. Wis kula rampung diandan dikukut kabeh. Urus itu diombe. Derek, maksudnya ajeng diganti sing panas ngoten lho, Ya. kan pun adem. Pak RT enten mboten iki? RT-ne mriki sinten? Wow, lek panut. Mangnya dak mriki to, Lek. Pak Panut itu sih kagungan dalem iki. Oh, alah, oh nggih. Kok sembrono lho. Ngapunten Pak Panut, wah dalem kok elok irem lho, Pak. Piye? Dalem. Luar biasa ta? Oh, elok luar biasa. Ah, iya. Papan niki ampun dideki bangunan, Pak. Nggih, niki pokoke lokasi niki nek Aja saged nganti dideki omah. nggih, ampun nganti. Patute nek niki nggih wayangan, napa meneh dalange wartaya. Wah, elok. Ya. Cocok kok, Pak. Kuwi jane tekku omong enggo lho. Timbang bingung. Ya. Ora apa-apa, Nduk. Ya, dadi Oke. selalu mengisi ya. Oke, semoga yang midhangetaken lewat Radio Lugu FM yang di rumah nggih tesih mugi-mugi tesih mboten ngantuk. Ya. Wah, Lugu FM ki nyiarke apik banget. Apik bening. Bening. Iya. Niki streaming tesian mboten? Streaming iki tok sinyale rada rendet ya. Nggih. Wah, aku seneng siarane radio radio apa ku mau? Lugu, rungokno. Aku duwe bar dikirimi. Wah, apike ramu. Ayo. Halo. Radio Lugu FM ya. 88,3 MHz. Ya. Tetembangan, Pak. Tetembangan. Tetembangan. Bawa le, bawa le. Nglipur para warga masyarakat. Nggih. Ya. Anu Pak Panut ngersake napa, Le? Non. Ijeng mireng. Rungokno. Kok ngene yo dikirimke dalang iki. Tobat to kuwi. Rungokno. Dijugeti ben. Lho kok ngono kok ya disiarke. Dijogetke penak ya. Kok ngono iki dijogeti. Mang setel melih to. Wah, ning matur nuwun banget marga giyate kanca-kanca radio Lugu FM. Nggih. Sing ora jeleh waleh selalu menggiarkan pagelaran wayang kulit. Betul. Itulah radio yang berbudaya. Ya. Wah, iklannya apik, Pak iki. Apa? Peditok. Ya. Ya, Kijing miring, permintaan saking sinten wau? Pak Panut. Hei. Weh. Lek Dito Pak Panut iki sing ndi jane? Gelono sik, Nduk. Golek sik, Nduk. Monggo,
Pak Panut mesti piyaine gedhe dhuwur. Ayo brengosen wae. Ndi Pak Panut? Nika piyainipun. Ya. Nggih. Wah, Matur hebat. suwun Pak Panut, semoga Jan brengose kaya pager kecamatan. Elok. lha nika nek wayang niku menurut kula nganu Pak. Apa? Werkudara. Werkudara. Oh, ireng lakangku. Jriteng kakangku. Nek perkara lakangmu ireng ya gak ero aku. Lili Ya. pripun? Ya, Kijing miring. Kijing miring ya. Pak Panut. Kakak. Parian kok ya, Le. Oke. Disiapke ya, Le. Ya. Tidak boleh ngantuk ya. Oke. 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 Siap. Pak, gagak kita gatake bae raine mlumpuk ya. Piye? Udah. Mangga kijing miring. Le, Wes, Kak. Mila. Nun, Tidak lupa matur nuwun karo Pak Eko, Le. Pak Eko, Pak Eko, matur nuwun, Pak. matur nuwun Pak. Benjang mantuk Benjang pantuk, nyuwun oleh-oleh nyuwun oleh-oleh. letong jaran. Ya. Ku rabuk apik lho, Le. Ya. Apik. Sik kagungan pinten Pak Eko? Kudanipun Pak, jarane Pak. Gadah pinten? 8. 8. Wedian. 8 tenan niku. Nek akeh men. Jarane jaler napa setri, Pak? Wedok. Woi, tenang Le, kowe engko tak pethokke jaran Le. Nggo lanangan. Iki lanangan. Ya. Yuk, monggo. Ya. Monggo. Weh, kendange Pak Dadek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kijing miring tombol lara untu. Kijing miring tombol lara watuk. Kijing miring tombol lara dengkek. Kijing miring ingkang sowan Rama. Ubeng, ubeng, ubeng. Ayo, ayo, mas. Kijing Miring, mas. kijing miring. Miringitan ser kuning angger mas atak-atak unine sandal jinjit jenenge pohon garing jenenge wong wedok metu bengi betah geges betah melek ayo mas kijing miring kijing miringitan lencir kuning kanggo rebutan mas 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 kijing miring Laliling long. belarak Lalalali. disamperke lae cerah kok Laliling. mas kijing miring mas kijing miring Jolalilo. Lali kajine. Buka sithik, Jos. Tak goleki iki kok awet momo randang jedul-jedul. Ya. Pak Panut Piye, Le? Kakak? Kuwi mau nggon kiri dhewemu. Buka sithik, Jos. Ya. Jolali lho Nah, Jolalilo. kurang judir no. Judir sithik kas. Jolalilo. Lali Lali janjine. deng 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 Lelele. Ika. Buka sithik. Jas. gak le ngomong le Oh, biasa lho lo ngono Weju dhewe tenan yakin Mene pancen ngece wis. Piye Le, coba le balen ono le nggon kuwi mau le. Ayo lambene lo ngono Ya. Salah Eva mau awet mau ngece ya Le. Ece genti ya Le ya. Baleni Le mau. Wong arep.
aja lali lho. Lali janjine. Lanjut ndak ndak. Awas. Lho. Udah sidi jas. Wae lho, Pak. Golek model cangkem ngene iki angel bet lho. Iya. Mesti anu Le, bidanmu pas kowe lahiran ki, pas mbokmu lairke kowe ki bidane mesti kleru kok Le. Lha piye? Aku kudune nek wong lahiran iku lak sik digeret sirahe ke ngisor to, Pak. Ngeten. Ora, Pak, mesti. Apane? Lu cangkeme diwenek. Ya. Ah, iya. Tapi Kakak selalu jadi orang yang sabar ya, Le. Iya dong. Mbok diarani apa wae ora pernah nesu ya, Le. Nggih, wong ranti pikiran. Klo guyu. Urung pernah lho, aku urung gagak nesu urung pernah lho. Nggih, Pak. Urung pernah, mung pisan dil nesu karo Pakne. Balang HP. Ya, Bapak Yasu kok. Pisan ngono kuwi aku. Le, sama orang tua tidak boleh gitu ya. Nggih. Kowe karo aku nggangge kok karo Pake kok nesu ora kena ya. Nggih, Pak. Ora diterke Pak ning dalan tol ora masalah. Kok senengane nyegati motor ning pinggir dalan tol ya. Ngerti. Ora diterke Pak kok nesu. Hidupnya dia udah bahagia, Pak. Iya. Ngono dianggap bahagia dianggap kuwi dadi pegawe. Pegawe tol dikira kuwi bocah kuwi. Iya. Kowe cek kulino sapa ning nggon tol kae, Le? Tangkleti Pak iki lho. Cek kulino sapa ning nggon tol. Nggih. Lah ngopo nek rumangsamu nek ngono kae ngopo? Kerja. Kerja. Dolan, Pak. Oh dolan. Dolan. Tak kira kerja Le. Iya. Pokoknya aku ndongake kowe pokoke sehat panjang umur ya, Le. Amin. Rasah mumet nek ra iso ngidu ra apa-apa, dilek terus ya. Hah? Rasa tetak pikirane abot ya. Nggih, Pak. Netral wae ya ra. Slow. Slow ya ra. Slow. Melu Mas Warto yo sing seneng atine. Wah, sok karo mau ngono. Ya ra, sing seneng ya. Nggih, Pak. Iya. Iki melu wong nek ra karo aku yo ora jodoh Mas Joko iki. Iya. Kakak iki jodone karo aku pancen gawan wiwit lahir. Aku lahirin ning rumah sakit ning kono pancen lahirin ning Peceren. Iya. Wis ireng. Sehat ya, Le? Amin. Sehat. Aku loro tilik ya. Pak aja lara ta, Pak. Ora mesake aku, Pak. Iso nangis. Iso nangis gagak iso nangis ya aku tenan. Wis saking tresnane jenengan. Saka tresnane. Seneng aku. Nangis sih untune digeget gak semua itu. Iya. Sedek tenan aku. Tarian mimpian nggih. Tarian? Ya, Mekan kang neng tengah kloso ayo sembahyang ben muga suwarga Mas. Mas. Dicengiren Jolalilo. lali janjine. Buka sithik, Jos. Ning ora apa-apa Le, mbok piye-piye wae iki ya tetep titahe Gusti Allah ya. Heeh. Sesuk mboten sah mantuk nggih. Pak Panut meling, kowe sesuk-esuk arep digunakke Pak Panut. Nggih apa? Nggih Ya cetik, apa? cetik geni. Ya. Bocah kok sopane ra-era. Sopan ngopo? Ngangge stoke ngireng, kacikil tekan rai. Ya. Kak? Nun. Ya. Kowe iki karo bojomu sirah dimek-mek ngono iki kowe iki gen kajen iki carane piye dadi wong lanang sing tegas. Eva. Eva. Apa? Menteleng, mripate menteleng om. Eva. Eva. Wong wedok apa kowe? Wong wedok apa kowe? Kurang ajar kowe. Kurang ajar kowe. Aja guyu, kaya emosi tenan. Kowe coba tak ronek emosi kaya ngapa Le? Lah, Menteleng om. Ya, wah. Ora pati medeni nek nesu bae. malah lucu. Iya, heeh. Le, Non, Halo. Kakak, Nggih. Eva iki gimana pun tetap istrimu ya. Nggih. Kewajibane seorang suami neng istri siji nafkahi lahir, pindune nafkahi batin ya. Nggih, Pak. Nafkahi lahir iki contohnya apa Le? apa? Ayo. Dolanan angkor. Ya. Iya. Nafkahi lahir kuwi ngeki duit, blonjo. Lho malah didandani bojomu. Nah, ora apa-apa. Ya. Dadi kowe iki
duwe duit kekno aku. Bayarmu bengi iki ki nggo aku ya, Le ya. Oke. Oke. Tenan lho ya. Oke kok ake sirahmu kuwi. Oke. Leh kaya jaran. Mendek-mendek Le. Aja. Dijilbabi ya didandani sing apik. Tapi. Ya. Bocah kok diapa-apake manut ale. Ya Rasulullah. Cek nyium Eva to le pas ngono ki nyium pekok. Goblok nah. Pisan gen iso kecolongan lho carane goblok iki. Ampun lho ya. Kan wis tak anggap sah. Nah, nanti keruak semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya toh, menjiwai toh. Menjiwai Asu toh. tenan. Namanya Nek ngombe kok mare keselak wae lho. namanya siapa? Namanya siapa? Namaku? Hah? Namaku? Ati. Sapa? Ati. Wati ndasmu kuwi. Gajinya nih. Wati bojoku asu iki. Wong ora tatanan. Mosok Wati nek rupane kaya angus saiki. Ora dibengesi jen ketok Oh, anu, ketok ayu. dibengesi. Ora. Aduh, kena bibirnya gagal. Marahin neratap wae lho. Oke, Ora ketemu 2 jam nek bojo dik maleh. dilapis sik nggih. Dilapi dulu Cak Bagus. Iya. Jangan Bapak. Ngene lho, dingin nek mau wedok pengesan kan itu Ngadep rono nggon kamera. Dimet-metke gen rata lambene. Pekok kok ngono kok malah dilek. Ngene lho. Ndang. Mencep malah kaya silit bebek. Dandane ayu ta? ayo. Ora mok pupuri. Pupuri, Pak. Heeh. Aduh, kenal lagi. Ya, pupurono. Iya, iya nang kene tak kintung dangdut dhewe, tak jedut dhewe, tak monyong. Wah, saya klawu. Sri Tanjung. Ya. Celek jenenge sapa mun? Niki namine sinten? Namine sinten? Namine sinten? Namine sinten? Suara wedok. Namine sinten? Nyawang aku gila tadi. Wis wedi. Ya. Namine sinten Mbak Yu? Namine sinten, Mbak Yu? Kowe iki budhek apa lho ditekok kok. Amarta. Sapa? Wis sing ngajeni mesti Eva, ora mungkin. Oh, gagak ira ndek pikiran rek. Wis sampean kondone ndi-ndi? Oke. Ya. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana? Gengge. Ya. Mau kemana? Mau kemana? Jalan-jalan. Cilik, Wait. Oh, jalan. Kurang medhit, suarane kurang medhit. Jalan-jalan. Jalan. Kurang medhit sithingkas. Lambemu apik banget lho. Ya. Ya. Mah kowe perang cakil. Ya. Tarian. Parian kowe le. Rendang. Ya. Apa le? Nunuke sinten? Jenenge nunuke nunu. Ya. Parian gue Eva kena, gue sapa kena. Parian kan ketemune penting donge padha. Napa? Aku ya kena. Eva sik. Tawang mangmu. Wedok suara wedok. Munter. Kurang wedhik suarane kurang cilik. Baleni. Talan mangu. Cilik.
kurang cilik asu iki kurang cilik kan. Terus. Ya. Dalane mundir, terus bae payo. Pak Panut. Pak RW tesih mboten niki. Pak RW sinten, Bu? Kok kabeh Karto Marmo to? Pak Parno. Pak Kartomarmo. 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 Pak Kartomarmo ingkang pundi piyayinipun? Oh, nembeten wingking. Ya. Oh, Pak Begel. Nggih, monggo nembang mriki mboten napa-napa. Mangga Rama. Sapa? Sapa? Pak Begel. Pak Begel. Nggih. Wayahe, Gel. Mriki, Pak. Ayo, Pak. Monggo Doi. Ya. Monggo pinarak. Ya, ha. Monggo, Pak. Serepek Pak, serepek Pak. Monggo, monggo Rama. Mboten napa-napa. Monggo. Monggo. Suwuk Pak. Menika. Mangga. Mangga. Iya. Pak Suroso tasih lenggah matur nuwun Adek. lagunipun Gubuk Asmara. Adek malah nom. Assalamualaikum Pak Wartoyo. Waalaikumsalam Mas. Iki Pak Bekele mboten mantun tak wakili. Mboten menapa-menapa, kanca-kanca Karang Taruna nom-noman. Nggih, Salim. Kalih Mas sinten? Mas Ragil, Mbak. Mas Ragil. Mas Aragil ya. Enten musikipun nika ten. Oh, ada organnya. Arjuna Ya. ada. Sampur sari mawon nggih. Monggo. Monggo. Ya. Balen. Balen. Wah, sik dedeke ngeten iki patute karo Mbak Soleka. Soleka. Sami mawon. Iya. Sol padha dhuwure Sol. Kok payo oke. Yes. Sampeyan apa Mbak anu? Mbak Soleka. Lho, Nggih. Padha wae nggih. Kentosan. Karo kowe sik ya ora apa-apa to, Pak. Masih sajake rada kepranan karo bokongmu. Pos Ya. apa? Ya. Ya. Berdua, wong loro, didampingi berdua. Nggih. Berdua sampean di tengah, Mas. Dikeroyok wong loro tengah. Kenapa? Ya, tengah, Mas. Mas sinten walaupun, Mas? Seragil. Mas Ragil, rumahnya Mas Lempuyangan. Wah, double kuwi Yohan. Omahe ngasinan, Pak. Oh, ngasinan. Oh, ngasinan mriko. Nggih. Oh, iya. Cedak, Pak. Ketoke cedak. Nah, Pak Wartoyo. nggih. Wis tau manyang mriko kula jaman. Pak Joko lah, kalau wingi Pak Joko ingkang Oh, Mas mriki Joko. mriko nggih. Oh, ten ngasinan nggih. Ya. Sias mboten. Itu to. Aja khawatir to, Dik. Mboten namung. Pak Dalimin uga ngersake lelagon. Lelagone apa iki? Lungiting Asmara kagem mantan pacar alias makne genduk. Oh iya. Wah, si akeh men sing saking kula Guntung Lugu FM nyuwun langgam ali-ali Mas Dalang katur sedaya monitor Lugu FM khususipun Pak Dalang Amir Wiyono ugi Pak Ustadz Slamet Iskandar Kradenan weh Pak Amir atur nuwun kepareng ugi Jadi niki spesialnya kagem Karang Taruna wonten ing Dusun Puyangan nggih, Pak nggih. nggih Nderek mangayu bagya kemawon. nggih Kalian. lagu balen dados Monggo, jomlangke yuk